Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Dumateng para Bapak Ibu jamaah Jumat ingkang berbahagia, wonten ing kesempatan Jumat menika kita badhe nerangaken salah satu contoh ayat Al-Qur'an atau hadis Nabi dua yang sepertinya bertentangan, ananging tibake mboten ngoten nggih. Dados niku kathah sanget nggih. Wonten bab wudu, wonten bab iman, wonten bab napa mawon niku kathah hadis ingkang niku hadis niku wonten kalih misalnya sik kalih sik sekawan sing koyoke niku bertentangan ngaten. Tibake nek kita niku purun ningali tenggene tafsirane para ulama, penjelasane para ulama, nah hadis niku mboten bertentangan. Ayat Al-Qur'an niku mboten bertentangan, ngaten niku. Ing antawisipun inggih menika hadis bab tobat. Niki inggih namung napa nggih, namung sebagian kita damel conto mboten mawon. Dados kathah sanget. Tapi namung sebagian kita damel conto. Hadis bab tobat niku wonten hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mustaghfiru minadzambi wa huwa musirrun alaihi kal mustahzi'i bi ayatillah wa qila al istighfaru bil lisani taubatul kadzabin. Hadis niki nerangno bilih wong sing maca istighfar sangka nyuwun ngepura sangka dosa tapi dhe'e niku terus mawon nglakoni dosa niku, lha baleni malah nggih wong sing maca istighfar nyuwun ngepura masalah dosa tapi wong ki meng terus ae gak gelem laren nglakoni dosa kuwi niku kal mustahzi'i bi ayatillah, kaya wong sing menghina ayat-ayat Allah, mentertawakan ayat-ayat Allah. Wa qila al istighfaru bil lisani taubatul kadzabin. Sebagian ulama ada yang menyatakan istighfar kelawan cangkem iku tobate pembohong, tobaté wong sing bohong. Nah, wonten ing mriki kadosé bertentangan kalih hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma asarra man istaghfara walau ada fil yaumi sab'ina marratan. Kanjeng Nabi dawuh ora diarani wong sing ndlurung. Ndlurung niku terus ae gak gelem laren oleh nglakoni dosa niku. Nggih. Wong sing maca istighfar. Kula balani malih. Ora diarani wong sing ndlurung wong sing gelem maca istighfar. Senajan wong niku mbaleni dosane ping 70 ing dalam sedinane
Tegese mbaleni dosane ping 70 ya mbaleni astagfirullahe ping 70. Niki dawuhe Kanjeng Nabi ora diarani wong sing ndlurung. Tegese wong sing musirin, wong sing ndlurung, wong sing gak gelem laran niku wae. Ngaten. Nah, niki kita jelasaken. Dados hadis sing pertama kala wau al mustaghfiru minaz zambi wa huwa musirrun alaihi kal mustahzi bi ayatillah. Sapa-sapa maca istighfar sangka dosa nanging dhe'e terus sae nglakoni dosa kuwi kuwi kaya wong sing mentertawakan ayat-ayat Allah. Nah, niki dispundi keterangane? Nah, ngeten nggih. Keterangane iya iku sapa-sapa maca istighfar. Sapa-sapa maca istighfar tapi dia terus nglakoni dosa kuwi gak leren iku kaya wong sing mentertawakan ayat-ayat Allah. Niki sing dimaksud iya iku istighfar sing kelawan cangkem. Tegese atine uga nyuwun ngepuro marang Allah. Nah, ngeten nggih. Istighfar ya astaghfirullahalazim sing kelawan cangkem. Maksudnya kelawan cangkem tok. Atine gak sender blas. Atine gak nyuwun ngepuro marang Allah blas. Ngeten. Atine nggih mboten eling dosa blas. Nah, niki wong sing menghina ayat-ayat Allah seperti orang yang mentertawakan ayat-ayat Allah. Nah, contoh nggih, wong niku nggih dosa niku mawon mboten nate di mboten nate ditinggalno. Tapi seketak astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Lah, niki malah elek, malah kaya wong sing menghina ayat-ayat Allah. Umpama digawe contoh nggih. Umpama sakniki toko utawa wong dodol niku timbangane loro. Sing timbangan siji kanggo wong sing tuku, sing timbangan coke kanggo wong sing adol. Maksudnya dia juga membeli beras, dia juga menjual beras. Ngaten nggih, pamane niki sing enggak aku lo gawe contoh sing vulgar. Eneng wong penjual dan pembeli nek ngarani napa niku nggih pengepul nggih nampa kanggone wong-wong tani beras tapi yo nglayani nek eneng wong sing ra duwe sawah tuku beras terus nek gawe timbangan loro supaya apa timbangane loro nek sing siji kanggo wong adol niku 10 kilo lagi muni 9 kilo dadi nek 11 kilo lagi muni 10 kilo. Nek kanggo wong sing tuku 9 kilo wis jeluk dadi 10 kilo. Nah, timbangannya loro. Nah niki kula gawe conto lho niki. Ya sampean ngaji niki mboten usah gampang tersinggung nggih, gawe conto. Mungkin nek gawe kula gawe conto wong tani sing mangan galeng sing kok ya tersinggung ora usah ngaji nggih ngaji. Mungkin nek mboten kula terangaken vulgar ngeten mboten paham sampean. Ini mboten usah ngaji nggih ngaji ngeten. Nah, pun eneng bakul kula gawe conto nggih. Eneng bakul. Bakul dengan, lah sampean suwe ra petok ra gelem blonjo nang nggonku. Astagfirullahalazim. Dilu anggar petok wong astagfirullahalazim. Nah, ngono. Lah kowe wae astagfirullahalazim. Anggar petok wong anggar astagfirullahalazim. Lah, cangkem sing ngoten niki katik dosane nggih mboten dilereni, niki cangkem sing elek malah. Ngoten lho. Tegese malah diarani karo Kanjeng Nabi seperti orang yang mentertawakan ayat-ayat Allah. Ngelingoten Maria. Seketak astagfirullahalazim. Lah kowe nanti ra tau petung. Astagfirullahalazim. Ngene iki kolakane gua mes katok golek niki.
Astagfirullahaladzim, pokoknya astagfirullahaladzim itu hanya untuk mengantarkan kalimat yang akan disampaikan kepada orang. Dengan tenang. Niki asli hanya di lesannya saja. Kata-kata astagfirullahaladzim niki wau atine orang jaluk sepuro nang Allah gak. Padahal isine astagfirullah nyuwun ngepuro ingsun ing Allah al-azimah kang moho agung. Kan ngoten. Aku iki ya Allah Gusti kula nyuwun ngepuro teng jenengan. Tapi cangkem niki pun biasa. Bahkan kalimat astagfirullahaladzim niki hanya untuk mengantarkan kalimat. Lah iki lanjut iki mak kolane sakmene astagfirullahaladzim wis pokoke skor kanggo nyela-nyelani omong. Nah inilah taubatul kadzabin. Iki tobaté pembohong nggih ngeten iki. Dan itu tidak ada hubungannya sama sekali, dia juga tidak mengingat dosanya, tidak nggih mboten nyuwun ngapura marang Allah. Jadi al mustaghfiru minadzambi wa huwa musirrun alaihi kal mustahzi'i bi ayatillah. Orang yang membaca istighfar dari dosa dan dia selalu masih melaksanakan dosa itu, dia adalah seperti orang yang mentertawakan ayat Allah. Artosipun niki wong sing maca istighfar kelawan cangkem tok gak eneng sendri nenggone atine babar pisan. Nggih mboten niat njaluk sepuro marang Allah. Jadi kata-kata astagfirullahaladzim niku hanya untuk mengantarkan kata-kata. Hanya keseharian. Lho ngoten, hanya keseharian. Lho nek masalah apike ngoten nggih, nggih timbang misah ya cek ape. Astagfirullahaladzim. Nek apike ngoten nek timbang misah nggih tase. Nggih tase apik astagfirullahaladzim nek dibanding no misah. Ngoten lho maksudnya. Tapi nek dibanding no astagfirullahaladzim sing sender atine. Sender ya Allah kula nyuwun ngapura, nggih tase apik. Cangkem sing muni astagfirullahaladzim sing atine nyuwun ngepura marang Allah. Ngaten nggih.